Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Bertemu lagi di channel Dimas Zainal, channel Jawa sing Jawa. Nah, sesuai apa sing awake dhewe apa omong nanti mau. Nah, konten pertama terakhiran awake dhewe bakalan gawe konten NKI kejutan. Nah, kejutan karo Seronde. Dia ulang tahun, bro. Ya dengar, bro. Moga panjang umur, sehat selalu. Amin. Apa sih cita-citakan tercapai. Kalau lagi mau jajal, aku pengen ditunggak no. Cewek udah jalan bek mandor, buat tunggak apa ndor? Cewek udah. Ya moga-moga. Berwaras. Rodok kuru sithik ora apa-apa. Iya, Pra. Kowe seneng lemu apa kuru? Aku sing gendut-gendut. Ya babi yo le. Terus ya rezekine lancar. Amin. Iya, Pra. Panjang umur. Panjang umur. Wes ora usah kakek. Sidik tapi pasti ndang ya. Iki lho mesti nek kalau dalil iku. Sawi ngono. Nek kanggo badam muga mbak sapa? Endah. Bener toh jeneng asli kok. Oke, ayo. Dilancarkan rezeki ini yang nyusul apa? Yang pelaminan maksudnya. Oh iya, amin. Jadi rezeki ini mau ngeluruh jadi siji. Amin. Wes ngono ae aku. Wes. Simpel ae. Oke, Mas Surya. Wes kabeh. Wes kabeh. Pokoke ya wes ki mau. Selalu diberikan kesehatan pokoknya. Amin. Ini wong sehat kan iso ngopo wae kan. Amin. Dilancarke segalanya Mbak Indah. Langgeng-langgeng karo Mas Dimas nang nikah. Amin. Amin. Mas, paman intine kondang rapi lho, Bro. Kena rapi pasang iso ngumpul kok ngene iki. Yo iso lah, kene kan mergawe kontek. Oh, iya. Yo kan, kok okay. Kudu iso okay. Mergawe. Iya, Brando. Aku oke terus. Oke terus. Wes iki awake bakalan gawe kejutan, Bro. Ditunggu, ditunggu. Didelok wae konten iki mbuh piye kuwi, mbuh sepiro kuwi dawane iki didelok wae. Iya, Bro. Tahu ya. Brutal apa ora? Bos jam apa pirang jam wis ayo saiki gawe jebul bendo. Kowe ndek bendo? Hah? Wah, ngene bos. Tapi kudu loro, siji bajul, siji mandor. Ngono. Pocok-pocokan to. Bendo-bendo. Mulah. Wis los. Pandengane kok tak. Kok iso. Wis ayo, Bro, tewe yo. Eh, sik. Oh, iya, sik. Khusus bajul. Heeh. Iya, iya. Aku terus. Saiki kan aku wis rada artis. Iya, karek kowe. Atur uripmu. Yo, bukane sok meninggi ora. Heeh. Yo rada artis lah. Iya. Buat bajul tak peringati. Nek ngontek, aja biasane telepon. Heeh. Yo. Kowe kan ora sibuk, yo wong sibuk. Iya, ngono lho. Yo wong sibuk. WA dhisik posisi ning. Nah, iya. Kedua. Nek wis wayahe kerja niki ya. Kowe kerja ayo, koma. Kowe jujur kok mrene, aja njujuk omahku. Lho aku per kok kene, Pak. Lah iya kantore kene. Kene. Yo yo. Kowe tak titani iki, metu wis ning kene kok lapo ngenteno bensin ning weku biring. Ya wis ning kene engko aku rene. Lah iki bentuk kepedulian yo. Yo parampen awakmu gak kakean bensin. Ronor-ronor bukane bukane mandur kuwi emoh di dolani ora. Iki baik, yo para. Soalnya kan kowe tan yo. Iki jujukane kantor iki kene. Pokoke anggere aku mbok foto cekrek. Wes jelas. Yo oke. Yo engko aku mesti rene wong apa ning dine. Oke. Okay. Ora usah tek rono. Lah bojoku urung mangkat e. Saya wis rono. Bangeten yo yo aku mosok kerjane dhisik aku karo bojoku. Ben wedok e mangkat. Ah ngono. Wong sing wong lanang ngene kan dari kantor. Ngerti sih kan Mas Suryo ya berarti. Ya. Ngono yo oke. Pekerja-pekerja tapi awake dhewe tuntut aturan. Oke, koyo aku ngene iki yo Bra. Mandor, iso predor. Wah, anu bojoku ribet, aku pengen anu bojoku. Ya wis, menembe bojone dhisik. Ya, Pak. Soale awake dhewe gak kok cah nom, awake dhewe awakmu berkeluarga, aku sing nom alai, awakmu sing mamane sing luwih longgar saka omah dari bojomu, ya nglonggari mandor. Mandor semono uga. Ya, Pak, ana mamane kirane awakmu iki ana sing kurang ngene yu ngene yu ngene yu omong wae. Ya berarti padha saling belajar ya. Ayo Mas Suryo. Ayo Mas Suryo mamane kerja. Aku selalu ngomong Mas Suryo, sampean kerja-kerja, Mas. Ya, Pak, nek sampean iso ayo. Yo ayo nek sampean ora iso aja dipaksa timbang tak wamplang. Ayo maka. Yo. Piye? Ngene tapi gajine ala, Bro. Gajine kaya uru lho. Pedang. Urulah tapi iki wani. Pedas. Wis ndang kepiye mumpung saiki padha nyekel. Yo kalah lah pedang kok. Oh. Nek langsung ngene. Tak gawe, Bro. Iki gaji khusus napa niku? Pemotong. Pemotong lek nggih. Nggih napa? Pring. Pring. Khusus ana khusus e nggih. Leci wangga. Wis sampean pancet lah pene. Patani ae. Oke.
Assalamualaikum ya alil kubur. Baju mbok kene hotel. Mbok mesti gawe masalah e baju iki. Lagi, gue lagi naik. Iki lah, apa ngusuk jengklongnya aki bos, bos. Oleh, atau oleh siapa? Eh, mamas. Iya wes, senyakal kuburan. Oke, senyakal kuburan. Aduh, eh Mas Surya, tukang anu. Iki anu yo. Juru kunci. Lo, aku tahu. Lo, bebe. Bau ngibengi. Konju kok iki. Bebe, dewi. Sing gede aku tak. Si tak kita bebe cah sampai gue. Ayo urung yo. Iya. Pandul. Terus piye nek kejadian apa kira-kira? Ora enek. Ora enek. Tapi aku yo kowe wani. Wani, wani tenan perang ngarep bujel. Emoh. Kowe masih ngarep. Aku ning ngarep yo karo jual bongko kok aku dhewe. Tak iki. Wis seru. Aduh. Ngono kok ape karo kok Andre. Oh. Oke yo. Hah? Facebook lain. Yo. Yo cilik ae. Awas, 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 awas. Yo, oh, Mbak Indah. Perjuangane larep ngenai kejutan sampean iki lho, delok. Lho, lho, kae. Terus e, lho. Bajul. Mundur. Kan bener go anu. Bendu. Notori. Notori apa? Notori iki. Iya. Gampang. Sing ndi sing mbok go? Wis terserah. Iki lho. Cepet ta. Mulai kok kene iki lho. Apa dinggo apa? Dinggo bare to? Iya. Aja gede-gede iki lho. Lah iki lho sing oh, dia bakal ngeobor, bro. Iki lho. Iya, wes. Nah, cukup gede-gede. Iki nek jarene mandur kan lilin gereja. Heeh. Awake lilin Jawa. Iya kan. Oke. Kita tapi pecah kok ora ya. Ala pecah apa-apa kok dhuwur mentare lho. Ogak maksudnya iki lha engko melantar apa ora maksudnya. Iya. Engko nganu gasem lho, Jo. Ha wis nangkas. Oh, gase anu coplo. Iya, bener. Heeh. Piye? Hah? Bener ngono. Ora iki sing iki melantar kita bos. Dia melantar. Lebih ini gas sih, kurang usah desaini ake-ake. Si pentingnya nengun gumbali kengku, enek. Oh. Kan orang dikak ke suwe lah, kayak ngarep. Oh, ngori yuk. Cak. Rame. Gaji boleh sita-sita. Kita kena bela gaji perayaoba kabel. Iyo, iyo. Tapi tenan lah, langsung deh. Ya, ini baju orang untuk apa-apa tapi kita gitu sih untuk ini. Mereka panjang gajinya gaji khusus bro. Hmm. Ya, ya. Kok lelep ya? Tar. Ya. Tapi makan di stok sito. Nah, oh, nah, oke, ayo, ayo terus nayo. Kena tak cekelan nih. Iki ya, kena. Hah? Iya kilo, kena kilo, kena kilo. Ayo. Kok ngarep Mas Surya lho? Mas Surya ben anu lho. Dia ben mak pring piye lho. Wis ta jam bot. Lah jam bot. Mo. Padahal gaji tangane. Kocok mundur-mundur odor semaju. Main kecocok pring iki lho minimal. Apa? Kue kok. Ini yo, video ini main orang anu. Wes. Nunduh. Cok gas. Masuk pra. Masuk. Tuh cok gas. Mahu. Mahu. Iki kedalaman aja. Ora, wes bilang kok larep nyekeli. Lepe pokok ini kowe. Lah yo. Mana yo? Yo. Apa yo kok panas yo? Yo nek kecekaan yo kecekaan panas. Nyokot tok orang marang. Kok ngompe, Bos? Kok tak ngene iki. Pari ini ya sing duwe sing jenenge pari ini kok kapan sapa yo alus sapa resik negor ora yo segor ya iki mah yo enek lemah lo mas iki lo mas tak usuk-usuke mau ceblok wis dadi wis mandur keringet sugih keringet bro mandur iki yo wis iki karo sing gek mau wis iki bro, kaya bore ya bro kan lilin gerijo kaya enak ini kan wah,
Lah yo. Mengge-mengge. Yo orang keringetan. Wes. Entar, Mas. Kira-kira ketu, Bang. Tak sopo tak di kurung kok. Syukur. Syukur. Dipadake. Iki jalangan, Bro. Oke. Wes. Iki awake pengen dilepas mbayani. Wes. Yo. Yo, Bro. Kurune. Mas tangan Mas. Ojo cedak. Kena kone dikunci ketengar pelit. Jurene. Apa? Kena kone dikunci ketengar pelit. Iya. Aku tau dituntun dia motor iki. Ora tuntun tak bengi awan sapa sing penuntun. Lah iya. Mas yo. Dituntun mbok loro iki dhewe. Wis ayo, wis bro, iki mandor apa njeblok pelem mau. Iya. Wis tak sotengno bro, mandor njeblok pelem ora dikecut. Kemampu. Wis dipangi wis yo. Kowe ke. Kowe ki rasa ngeprok mangan ora loro tak cekle kamerane ndang, ngono piye? Dijejeling ini kiye, Bro. Kuwi rapat tujuan jane. Kuwi wis mateng kok, Pon. Nah, kok ape crongoan mesti. Lho ke mate gablek tapi kok ndi? Asileki. Oh, malah LA. Apa? Lonte lanang. Cari bro, cari bro. Try bandar gunung. Yang maksudnya? Kok sama iki, Mas? Wis. Kayak gue mandir dong. Jabok kosong. Gua cerongoan dia ni, cerongoan. Nek roplo mi cerongoan lagi. Mandor, sing perlu nikmat dor. Senikmat mangan. Ini kayak enak gini, koto-koto gede nih mangan kau ini gini. Keren. Dor seneng anem dor. Wes ayo ayo. Wah, nit mari kan 14 apa? Aduh bide. Bakal Pak. Repot banget bide. Oh, cocok mantam ngono. Engko sing subscribe cacah kuwi. Yo kuwi kan urung tentu gak sayang kuwe. Oh iya. Yo nek ndene subscribe rak yo ora. Gelo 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 grebek wong kira apa nantang mong iki. Gelo. Tresno. Wes bro, yo. Lagi awet dulu kok perjalanannya. Kamu buat. Ruwet emang. Ini hijau-hijau. Ini polisi. Awet dulu ke depan. Alah, ya Allah. Alah, leman lah ya kena. Orang spion ya. Orang spion ini. Ini lagi apa nih, plaza bro. Boleh sesuatu. Ya Allah. Ya Allah. Yo, panas banget. Sesuatu. Berdur. Cok kaget. Polisi di mana-mana, Bos. Kita kena mental. Polisi lagi, Bro. Iki lagi ada operasi kita ya, Bro. Kan ditutup, Don. Tanpa seren pora. Hei, lurus rene lho. Kapan ning ndi ya? Rene sik rene sik rene sik. Kene lho. Rene lho. Ora ene meh gondongen. Kok kuya? Ya, Pak. Dino iki dino apa iki? Iya. Ora laut-laut ta. Padahal setu minggu jane wayah prei. Iya, iya. Iya, malah kok bol prasine, Bro. Kok ono apa iki? Wis mandi-mandi iki. Iya. Set, Bro, set, Bro, set, Bro. Aten sih, aten sih. Klaro, klaro. Saya tak briefing-e dhisik, Bro. Sik. Sik. Weh. Adem panas aku. Kayak iki. Tanganku terkabur. Berak marake ngene iki iki. Iya kulo semarian iki. Semare awake dhewe apa jeneng iku lho? Rada panik. Ki piye? Iki dedek. Dedek kowe ari nek enek no ki. Tangane piye? Nek maksude iki nek enek iki kowe ngabani nem. Duh, puji duh, puji. Aku iki kalem ae, ndur polisi ndur. Walah. Nek aku iki jeneng iki yo gugup padha wae. Ya Mas yo, sampe piye? Ya ora. Gentere big stong lho. Ya mene ngomong. Ngerti le, kowe nek bonceng bajul kan numpak roller coaster to. Kan numpak ngawur. Gara-gara ini terak boyokku loro ene polisi. Diterak. Diterak ke anu ngapa trotoar ngarep kono. Mas yo. Oh, alah cuy. Gua celuin yang kena malu. Kan mau ego lagi ada terang ke trotoar. Jeluh. Lah iya. Si bro, aku tak golek dalan sebetulnya awak dhewe soto ke plaza wis kita. Iya bro. Wis. Iki timbang awak dhewe apa jenenge? Iwet gowo ngenean, Bro. Tinggal kene sik kok lewat kene. Yo. Wis. Selamat, Bro.
aman ya? aman ya, baju lagi boleh apa sini bro? Boleh jalan. Iya boleh jalan, posisi bro aman? Ini kuno keaman kok dua kuno? Iya jangan jajal orang-orang Eh, awet dewe iki selalu di apa jenenge? Wis selalu diomongno karo pemirsa. Yo, aku kok ndol, aku bener-bener jenenge ngalor ngicit motor. Eleman. Yo, Bro. Ini iki kene sik kleru, Bro. Ya pancen ditiru lah. Aja ditiru, Bro, ya. Ya pancen piye meneh, Bro? Yo, wis pokoke kleru ngono ae, Bro, awake dhewe kleru. Sporane awake ini kan malah nyusano awake dhewe. Yo, kene mah dadi rekoso dhewe. Awake dhewe hubungan golek panggon marah dan teko. Sporane sing iki meneng. Iki meneng ae cek. Kok ki rekoplo. Nek ngabane aku Dor, enek polisi. Kamu salah jenenge polisi. Nek enek polisi. Aku yo padha ndredeg yo ora. Iki engko nek awake kowe kecekel, padha sing jupuk yo aku. Yo ndr. Yo ora. Aku dhewe kaya. Aku to. Terus sekali. Bos, motor gue jupuk apa, Bos? Yo ora. Lah aku yo buya. Bos, ayo berangkat. Alhamdulillah, Bro. Sampai Plaza. Oke, Mas Surya. Oke, dilancarke dalane. Lancar yo. Aman. Oke, sing wong kae. Hah? Sing wong kae. Terus gampang. Yo. Yo, Bro. Kamis sana aku. Ayo. Ayo. Awak dhewe golek hadiah kanggo serondeng. Kok bakalan dirias, wapi, tenan yo. Yo. Wis ayo. Apa suruh? Neng di. Halo, tadi view ini kesini lo di belanja baju Indah. Oh, ten mbak. Iya. Belanja gue mbak Indah. Mau surprise. Wih, surprise be. Mau sak pasar kerungu. Neng panggung di panggung anu ae. Sedinya ae, tuku dasar wingi. Heeh. Jalur iki tukaran. Iya. Mlaku ya serempang-serempangan ya jalur iki. Sampai gede mau ngono, Mas. Yo. Awas. Permisi, Mas. Malah murid-murid. Mbak. Mas. Mbak. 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 Angger sedek tak sujud to. Benar. Ya, sudah. 3L. Hah? 3L, Mbak. Sing halus, Mbak. Sing apik lho jinggo. Mbak ya. Halo, Pak Kari. Duh, Mbak. Halo. Mbak. Tumbas, Mbak. Apa jenenge digoleki? Jenenge Mas Dedi sampeyan anu. Kakak orang. Kakak orang. Kok digoleki bojone Mas Heru sing nawakno barang, Bro. Heru amu, Mbak. Wah, nggih. Anu, Mbak. Pun pembahasane yo mawon, kula iki cepet-cepet. Tebas. Assalamualaikum. Pak, oh, nggih. Pripun dino sapa, Mbak? Walah. Coba paske gulune mandor sedeng ora? Ora. Terima kasih ya, aku itu kan pembeli dari Taiwan. Woi, terima kasih banyak untuk Bapak Taiwan. Tapi ora dimrer-rer. Terima kasih banyak yang Mbak Taiwan yang sudah membeli. Apa jenenge? Abik ngoro tuh. Lho, abik ngoro aku jadi kayak ngomong, mesti ngomong banter-banteran mesti. Sing awake cilik. Ya ngerti aku. Di apa? Ki sing artis kowe apa sapa, Jul? Emang Jul. Ini lho sitok-sitok yo, yo. Senengane kok heboh dhewe ngono lho yo.
aku menganuni wong. Terima kasih banyak untuk Mbak yang sudah membeli di apa jenis Bertak Sote, Toko Rizka. Yuk, terima kasih banyak untuk okay. Langganan. Ya. Ini sampai gak dikirim murah, awet dewe. Ngomong nek tuh, ya Toko Rizka tutup. Iya, dan. Itu anaknya mau Mbak? Itu anaknya seri kui masih. Gue sapa iki Mas? Mas Watu. Sing gambare kene iki Cristiano Ronaldo kene, Mbak. Gambar Ronaldo. Gambar Yuyu apa-apa kepiting ngono lho. Ben nyapet. Gue ya ngomong. Sing jene pinten iki? Sing jumbo 10.000. 10.000 kok panjangku yo. Ning kita mau yang iku enek sing ngono kok terus enek klambine dadine ngene mbek ngene. Lah, cok warnane padha. Enek klambine, Mbak. Enek. Biyene ya enek klambine kan enek sing lair sakmene. Tek tok jenenge. Iki kok ana bro kene bro yo, Mbak. Moga, Mbak. Moga, Mbak. Moga, Mbak. Nggih, Mbak. Mas aku tak cari Mas. Nggih, ayo, ayo. Oh, iki sing ngono. Aja jek apa Mbak ya? Mbak, Mas, Mas. Sik ade kalon jajal kae. Monggo ampun ayo kesane. Foto sih Bro. Cipra, guys. Ha. Guys. Lah kok bojomu ya ngom kae kuwi. Iki sing kebih paling yo warnane padha. Iki sing paling gedhi. Pribon. Kalian dia ngeten iki, Bu. Monggo. Terus jalan. Bu iki, Mbak, iki paling 10. Sing ini ukuran ini. Iki paling 10. Iki pinten? Iki ora muat, Jo. Iki ora muat, Jo. Ora muat, Mbak. SL ada, Mas. Ora muat. Ora muat. Wis ora perlu mbak padakno lho, terus lho. Padahal ya. Lho aku terus anjono duit sapa? Wah, laris laris. Iya. Cene sak iki lho. Ya wis tak balekno 15 ae wis gak apa-apa. Sak-sak 25 ngono ya. Oke ya. Siap. Wis sak apa? Sendi. Wis kaya terus apa iki? Wis terima set. Terus karo ada udel-udene 5. Oke. Hah? Oke. Kan Mas Rio cedak nek kok Mas. Eh, Reno Mas sendiri nih. Sendiri kok Mas. Cedak iku nganggo wet ora blau-blau. Oh, wet yo wet gak ketok, Bro. Ora ketok. Paham, Bro. Mas jebret-jebret no. Hah? Ora usah iki, Dak. Tenang, konsep ora usah. Wong bilang tak teng papan eh. Benan toh. Iya, Pak, monggo, Pak. Mboten ana apa-apa. Sampai 10.000an iki. Iya, Mas. Ora Ibu kegede ne. Ibu kegede. Sing cilik-cilik lha iku. Cilik wong ngremeh. Ngremeh. Eh, ngremeh. Lah iya. Ngremeh. Cilik jere. Sing cilik. Lha kuwi lho sing digemboli kulkas. Oh, berarti kan udah. Ya, pengen apa cewek ayo jagal. Jagal jul. Kan diajar gua saja. Ayo jul dia kan ngajar. Iya benar. Masa pacarku di jong anu gebol kulkas ya. Itu rak kulkas e duna. Sing gede ya, Pak. Kuwi cilik ya. Wes gede, Pak. Mesin cuci iya. Gede. Itu gede lho, say. Bisa banget itu. Triple engke kalau, Mbak. Ini cilik iki, Bos, yo. Iya, Bos. Kirane. Iya, Bos. Iya lho, Pon. Kuwi sing nang atas sing ngene, Pon. Tapi ono lho. Iki lho rada cilik iki. Rut lagi. Bayangno. Ngene. Iki lho sampeyan iki lho sedengan. Iku kurang rata-rata. Iku kok jumbo. Iku jumbo pol lho. Yo kirane ngene kok. Mas dibuli cewek ngobrol keranjingan bareng Caca yo. Iya. Iki sing paling rut iki lho. Wis. Pira-pira Mas. Ya sih mau 10 sing gedhi. Ono, ya usah nggonan mau. 10. Oke. Orangnya beda-beda ya. Oke, siap selusin lah warnanya beda-beda. Ya wes di, itu tadi bisa lu apa? Terus apa nemu? Di sini 5. Bihane sing ngene iki lho murah 10.000. Wah, cowok kecil kayak murah ki atau lho Mbak. Gerak-gerak. Eh, gua cewek ameh Mbak Rati ho. Sing apik eh, iki lho ukurane sing gede. Wah, lha iki sing apik iki. Heeh, tadine 25. 25, 5 ae. Iya, siap. 100. Oh.
Kilimo. Kok gede niku? Iki lho kilo teling, tak jukono warna lain. Lah serang darate apa ora men? Aku tahu di vlog nang anakku nang ngene iku. Ora aku, lemu. Lah iya. Ada yang kena kusir lemu-lemu mungkin mau. Terus Pak Mini? Yo, yo, siap. Kilimo, kilimo. Terus, papa, terus, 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 ayo lanjut. Yo yo lek kok tangan gerasin. Iki golek rapi ya. Rapi yang di, Mbak. Rapi ya, Gus. Oh, rapi ya. Yes, ono. Rapi ya, Mas. Eh, nang golek rapi ya. Sik, tak hitung lagi. Berarti itu. Itu lho, apa sebenarnya? Sikirin dulu. Ana sing cilik ae, Bos. Niki ngawur. Iki apa panen apa pile? Guliane. Gulian apa? Besok-sok maksude. Oh, lak. Wong sing cilik apa sih? Iki pinten, Bu? Terus semua. Bu. Sing ngecer ge oleh. 8.000. 8.000. Iki piye kabeh iki? Iki lho, Bu. Iki lho, Bu. 5.000. Wis lho. Kan langsung murah mandur ke mana? Ini kok selalu nutupi kamera dulu. Ini bu. Ribon? Bapak bu. Siapa? Tabu. Tabu ini lo. Gak oh, sampun. Alhamdulillah bu. Undi? G di sana. Nggih, amin. Padungane Bu nggih. Terus napa yen gedar ciki kuwata engkang saged umroh sak Mekah. Ayo ta. Amin. Super. Alfatnya. Nggih. Oh, macam tak perlu. Wis, siap nanti Bu. Terus iki gerange apa iki pas kebetulan sing kurang iki aku siap Ibu, terima kasih banyak. Sampun anu yo, tenan lho yo. Nggih, Bu, wis paman didongake le dame supados rezekine lancar. Amin. Semare samera langsung ambek buke. Ayo. Amin. Ndelok vlog kom iki gak iso iki. Iki ngene apa? Gak iso mbuh tak. Lah, soalé dari ini gak aja hari kemarin. Hari kemarin. Oh, kemarin. Iya. Yo mau di Mas Zainal, wis metu. Iya lah, wis tak ketiki kok. Apa tanya? Lantang. Apa? Gus Sendon. Jenan, sadian apa? Kali. Sama sama. Yuk, ayo, ayo, ayo. Wes, ndoe sama. Mana ndi kene mrene ndi? Niki wes tumpas ode-ode. Ode-ode. Iki lho ode-ode. Ukurane cuci kok nek kurang anu dijolno lah. Apa nek? Kok nek kurang cuci. Oleh yo dijolno. Yo oleh tawane nenek. Yo kembar digowo wonge Mbak ngono lho. Dadi kemecen ta, ketemu cewek, Bu. Cewek, Bu. Cewek, anak cewek. Eh, ayo kok cewek nenggonku yo. Karena lo giat ali. Eh, tak dulu sing apik-apik yo iki. Kowe kono lho, Jul, Jul. Kok malah nyedak aku wae. Lho, supon Mas. Yo. Gul lanang iki. Opo nek? Wis enak abuh. Wis, wis. Tahu sebulan set. Ayo bapak digaji kok malah apa dan dianu polisi kok jadi. Polisi nih di polisi. Oke mbak. Bagi bagi. Bagi bagi nopo yang. Oke. Makan kamera tunggu. Nah bagi bagi nopo. Bagi bagi nopo di kota dianu jenengan. Orang minggu. Orang potong ampor kuara tambah sambal nih nopo. Potong tipen. Saya menghari minggu. Besok. Oh ala pasar tipen. Besok ya saya kira aku jadul pun ini gini. Saya boleh mati kayak lo masuk masuk lali le. Bagi bagi sama. Ya tak apa nopo. Tuh, pasar tiban itu sih dibanding niki bu. Emang kono bu. Iku anggap sih dia udah. Cakar. Yang ini bro, aku bisa lono kelarune, kelarune. Aku nama mana jadi baju lono wes metu jadi. Yo terserah bro. Yo pura. Kok bisa aku yo mumet nama mana lagi? Anak mau ngomong deal, melok deal. Yo. Kok semakin berjalannya waktu lah kita semakin solid terintegrasi. Ya berarti. Yang itu Mas Turo ya. Gue terus kali. Gue pora kok. Gue lah. Mas Turo nih guruku pora. Buatan Bu. Sampun Ibu. Sampun. Pinten Mbak? 100 sama 100 gulai. Wes 200 ae. Alhamdulillah. Toko Rizka, Toko Rizka. Toko Rizka. Wes kuwi enak nomor HP nek kuwi. Nomor 08 208 ayo
Wes lawen mbok kei 200.000. Ayo 08 2-nya 3 kali 024 1079. Oke. 1. Yo. PSS. 2. 2. 3. Wes enggak boleh. Ganti aku Mas Dimas. Sampun Ibu nanti next kita akan belanja. Makasih Mas Dimas. Terima kasih ya. Lancar-lancar. Ayo. Enggak bokennya. Ayo. Lagi-lagi 1, 2, 3 Lagi so Sikilnya nasi kita ke lo pas ya Allah, busi 1, 2, 3 Ini jangan bisa ngekrek kaitan mawon bu, mungkin teng YouTube di screenshot mawon. Ini mawon. Nebet teng YouTube nih. Lah emang ditutul kok ora cekrek. Lemot bang, penem. Sakit bro, laran di se. Panas sih dong ini bro. Panas berapa sih? Panas berapa? Hot. Hot ya. Tiu. Walalala. Dari semangat panas sih. Keplonger lho iki. Mecen iki piye lho? Heh. Ki wong apa jenis cuaca panas banget bro ya. Jadi awake dhewe sepurane ana omongane sing kirane kleru. Gimana soalnya keadaane kok ngene iki bro. Nek ana nek gesekan sithik awake dhewe ngomong. Kak ngomong kadang ora kekontrol. Iya bro. Sepurane ora ati ora. Ora ati ora. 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 Pas ora. Ora ati. Ora. Tenang. Cek ora tertekan ngono mungkin. Ngaji. Yo, cara mono kowe ngomong nek-nek gesrekan-gesrekan kuwi wajar wong kene ora nganggo prosedur. Oh iya. Heh? Iya. Ora nek settingan. Ora kata-kata tertulis nugi. Ora nganggo skrip lho mari bawa itu. Berarti ini sepurane banget bro ya. Pemat jupuk api gue elek ya, bro. Ya ora nek ora elek kabeh. Ditonton video sing lainnya aja sih. Maksudnya lainnya iki yo tetep channelku tapi liyane. Ayo kudu, yo ora. Ya, ngono. Wes, yo saya ndak mangsek. Mangsek di review. Yo. Nempangan aku disikat yo. Ah. Sing panon dosa jupone ditung wonge. Wong Lombok. Tahu. Tarik, Mas. Spiritus, Bro. Ora ngawur iki lho spiritus. Dene Mas Suryo. Aku karo Mas Dikan toko material ning ngarep kene. Ngarep toko material. Iki karo arep obor kae, ontos. Iki bahan bakar spiritus. Ora mikir aneh-aneh. Spiritus bakar LG. Dipasih Mas Suryo, jajar celup Mas Berto Sitek. Eh? Tuh. Praying. Bro, maksudnya lilin gereja. Gila ya, bro. Roti. Umumnya gini gitu. Tau. Kan orang umumnya kan gak mau. Saya ngumumin nih, bro. Roti. Orang tadi gak sanggup. Lilin ya. Dia mau. Roti, bro. Roti, bro. Tahun, mbak. Yang biasa aja. Harganya berapa? Yang ini 60. Ya. Ini 45. Sing didor, sing lek kowe. Sing biasa. Heh? Lapo. Ulang tahun ini nek sing doyan, mamane. Iya, Bro. Ini berapa dia nek sing doyan? Sing biasa, Mbak. Biasa yang aja. Mending mawon, Mbak. Nggih. Biasanya apa? Dikasih ulang tahun. Selamat hari ulang tahun serondengku. Oke, Mbak. Lilinnya enak perambah. Si sepiran roti gede loh, mah aku nasi cili. Si sepiran dar, sak lengan loh. Lilin gereja abang kan enak. Kayak apa? Gitu. Selamat ulang tahun serodengku. Yang ke Prado, eh? Kapiro. Orang roh. 45 abis yuk. Iya. Iya. Kalau lu pitu, pawane wis gede. Eh?
Pak asine iki kerajinan ndak bener. Ya berarti. Nek tak cak ngerjani cewekku kok mesti kok mbok blesno iki lho. Lah kowe lho ora ro. Piye? Aku sing kepiro? Wis 24. Wis enak. 24. Sopo bro? 28. Cuma endah ya karo bojoku. Masa iya? Sama-sama. Kok bisa sama-sama? Oh, ya wis ngono. Sopo, Dor? 87. 87. Iya lah. Ya, 87, Mbak. Kawane itu, Mbak. Turis. Kene iki, Mbak. Enek-enek iki soalnya Bu. Srok. Mbak iki sing ngerti. Umur berapa tadi? 87, Mbak. 87 aja. 8. Nih. Oke, terima kasih, Mbak. 87 tahun. Iya lah. Wes sampang kurang iki. Eh, gugo. Nah. Oke, Bro. Juga masuk, Bro. Oke, audio sudah sampai, Bro. Kita bakal merakit di sini dulu. Oke. Oke. Wes ayo. Rapiane mana iki? Oh, iya. Oh, kudu mulai, Jul. Oh, iya. Mulai ta iki rapi ya iki. Rapi ya. Ki ndor kowe dibagi tugas ndor kowe. Ya, bos. Ngetok ngisore. Wes yo. Nah, aku yo, Bor. Heeh. Di suwe. Iyo ana iyo. Cuk, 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 cuk. Hah? Pok pok ngopong kok. Ya ora ngerti kok. Pok pok penting iki terus yo ae. Ya ora Mas. Iki telok. Iki. Yo tolong yo sering ayo. Apa ini? Wes. Kene yo, aku ning kene yo. Syuting, awas backlight ora. Rokormu. Backlight ora. Backlight ora. Saya tak delok iki. Aman. Aman ya tinggal yo. Nah, tapi nanti maju gak apa-apa. Maju, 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 maju. Nah, ini kita ngapain ya? Oke. Okay. Oke, okay, kita sampai ke crop, ke bagian gini. Iya. Sirah juga sampai ke crop. Oke? Okay? Iya. Oke. Okay. Kita harus di gebir yang lari. Eh? Salari aja. Salari. Gebrang kayak gitu. Oh, tempatnya. Masuk kurang gue nih. Salari. Eh? Orang lari kan jujur. Di CD ini pasti oh, sama. Oh, 10. 10 ya CD mas. Ini lagi di benteng gini. Di tali gini. Sop. Di petasnya langsung dikejur nih. Iya, terlalu banyak lu. Terlalu. Terlalu dor. Iya dor. Ini bos. Iya sana ini sekarang dia berat. Siapa tengok kayak neng gur, kini neng gur. Di protein. Oke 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 ya ya. Ada buat tarik nong. Paham lah, meskipun. Tarik nong sih. Kok iso di tarik nong? Di cecil kita tapi ini caranya udah sampai blurut mengiso. Oke ini lo bos. Iya berat. Nah masuk. Sebentar. Aku pinter kabeh. Ben dua ya, Mas. Terus dua. Ini kira us off. Ini lho. Eh. Ngene, kina. Yo sak meneh yo to. Apa sih ora? Maksudku ki iki, dinalani sik tengah-tengah men ora kelan ngolor-ngolor. Wis sempakne berdumbah terus aku diunggu. Di prayu. Iya lah, mosok anungku keroken ku. Sawetan. Nak ngedol kan iki wayang ngedol serodeng bro. Mador, cakepe mador. Mador, aku ora tau melu-melu nih. Mador iki aku. Tapi dia rusak. Oh, rasa aku. Lilin-lilinan, ya aku ora tau lilin mentak jare nganggo obor. Jare nek bi ketok apik bro, tapi bi iki kok gak iso sadar. Bisa, Dar? Bisa. Bengi? Bisa. Bisa apa? Bisa bulan. Adzan bro, adzan sih. Adzan, tak sholat sih. Adzan sih. Wis saya. Ya, bos, ijek bos. Ujek bos. Cek, ujek sak set, Mas. Ya ora. Lah, layu lho. Ya kok iki. Sampe baik kalau, Bro. Dinguk baik. Wis, ojo mbok ketok isih, Mas, santai, Mas. Apa nek? Dinguk iki lho. Mari kita kuasani dulu ya. Ben api. Eh? Iya. Loh, Bro. Urge. Gue nyogro apa? Mulai kayak surprise ini kelundur, ora usah sing romantis-romantis. Surprise cara mono pon yo. Cara mono mok sak depo. Kuwi malah iso sampai
ngisor. Ora usah ngene ae api. Kowe iso Pak, aku ning tengah. Nah. Nah. Jos lho, Bro. Piye? Jos. Masuk, masuk, masuk. Maho, maho ya ora ya. Maho. Ayo. Sini. Endeng. Masih dikit pikiran iki piye, Bro? Iya, Bro. Soal iki yo piye, Bro ya aku apa jenenge akhir-akhir kan wis metu mbek serundeng mungkin kan untuk ban. Cici. Iya, kamu total. Ini jebak apa? Ini sebutak lo bro, gini bro. Gitu, ya pak. Ayo, soalnya kan aku mbek serundeng kan akhir-akhir iki wis ning luar kota tuku-tuku kan wis anu wis biasa mungkin yang ulang tahun ini. Estaknya sing apa enak yang penting berkesan ya bro ya. Setiap tahunnya harus ada yang berkesan. 4 tahun bersama Serundeng, alhamdulillah bro ya. Terima kasih banyak ya untuk terima kasih selalu nonton kontenku dari dulu sampai sekarang. Oke, okay? Kita tunggu bro. Enak atau demo apa dia apa ini anu nata nih? Apa? Yo. Semut tuh wakil. Aduh, jodoh semut aku dong. Lagi gua sek-sekin dulu, biasa. Video. Hah? Mau aku sampean sing isin. Ora lah. Ora iso, ora iso. Sampean ndo isin. Ora iso. Lho trail-trail engko ning ngarepe Mbak Eda. Disini. Rene, Mas. Oke. Cobore, Bro. Wes. Wes tenan. Heeh, wes aja kakek. Ngatasi. Wes ngatasi. Hah? Wes mengko kobong iku. Wes dak kobong. Wes. Kok meneng ae bos, kenapa bos? Cek bro, ini ngentani apa jenisnya? Ada pujian ibar ya, wes, ini patah bisa masuk. Ayo, ayo, korek terus toh, ayo mas lihat bentar, Jul ya kok ini rono sih aduh, lah kue ini? Kue ini coba besar. Sama ngerti kalau ini kan? Urun ya. Kita kontaran sama ini. Gua mungkin salah. Wah. Gitu. Hah? Wis tarik. Lu oke. Mas. Selamat ulang tahun Serundeng ke 87 tahun. Aku yang merdeka Indonesia. Ayo, wis ayo. Diangkat ayo. Kok bareng jan terus ngetok kowe dhewe. Ayo. Kowe rada nggeng iki. Ayo. Ayo. Ada rono jul, weteng tok maju. Ora nyasak iki lho benmu. Ora fetak jul. Aku yo ra ketone frame. Ndherene. Ini. Selamat ulang tahun. Dan selamat ulang tahun. Apa ini? Masuk anak! Jangan lupa! Kerja!
Ikut. Ajak sana, Mbak. Cinta sini, ajak ke sana di Intan. Nanti Rene ading Mas Kodo. Ya Bu, lengen iki Bu engko bengi lah ya sawane neh le. Iki baru-baru Bu, niki Bu, mboten bekas kok. Basis sini, Mbak. Basis sini. Sini. Bule mana Bu? Bule. Bule. Tolong. Lha kowe nek Reva iki lho. Nek Reva lho. Nggih, Pak Rene, Pak Rene dulu. Rene, Pak. Pilih toko beli sopo. Dang, kok Rene. Rene karo Mas Dimas. Dikasih lambat Mas Neni Mas Dimas karo Pak Ita Rene. Nih. Nih, nah iki ini untuk memperingati apa? Ulang tahunnya Petoro Kolo. Eh, cuma ngono. Eh, coba aku rapas. Bule, karo bule. Boleh Pak Suryo, tembok ke Itali kota. Mari kita merayakan ulang tahunnya Surden. Ulang tahun. Di sini. Ulang rapi lebih. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat pada umur kita akan doakan. Selamat sejahtera sentosa. Selamat pada umur dan bahagia. Ayo tiup lilin. Nanti. Mau salin koyo ngono? Nggih, Mbak, niki kan aku bareng salin. Aja ngowoh ae Mas yo sampean. Ora aku lho tiup panipura. Nek kok gedian sapi tiup malah ados. Mata tiup lilinnya. Tiup lilinnya. Ayo. Ibu, terus. Wah, iya kok koyo wong anu, Ding. Mengi. Kok tak meledos? Ora, Mbak. Aku salah wedi. Ngawur priyo. Ya wis priyo dadi cukup sono bro konten awake dhewe priyo dadi. Semoga endah pripun bule napa jenenge jenengan paringi doa bagaimana Srondeng. Yo semoga panjang umur sehat. Ngguri, Mas. Dilancarkan rezekine. Undang digagekno pokoke. Amin. Paling ora yo untuk tahun iki lah yo tahun iki. Dadi napa, Mbah? Yo dadi Muka-muka putuku ya sehat terus. Amin. Sehat selalu pokoknya ya. Amin, Mbak. Sukses dan apa kejadiannya ya. Wah lah, raiso dungo nduk bae sampean. Wis semene sampean sing dungane sing terbaik. Amin. Muka-muka lebih lancar lagi. Amin ya Allah. Amin. Muka-muka
tambah terus rezekine tambah terus karena aku yo aku nyanyi samar sing nyekeli salan empat yo kudu saiki mawon lebih dewasa lah amin cintamu doanya apa ya doanya apa semoga sehat Indah empok gaulah semoga Mbak Indah cepat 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 apa keras yang punya adik adiknya nanti dinamain siapa? Dinamain siapa nanti? Silo, cak Silo. Adiknya nanti dinamain siapa? Ngerti. Siapa? Bodoh gue jadi. Kenapa itu? Ini yang gue ini ya. Tak sebel yang gue ini. Orang lagi masih gue kutang terus di tempel-tempel ke kuping itu. Untuk terakhir bro, untuk ibu bro, moga bu jenah doake bagaimana bu untuk selamat yang ke 24 tahun ini bu. Selamat ulang tahun anakku, semoga panjang umur, amin. Sehat selalu, amin. Diberikan amin. Kesehatan, diberikan amin. Keberkahan rezeki, amin. Semoga yang dicita-citakan segala dikabul, didengar, diijabah karo Allah. Amin. Wis pokoke ibu ora iso maringi apa-apa, cuma doa terbaik, doa tulus, kasih sayang tulus kanggo anakku. Semoga cita-citane Mbak Indah karo Mas Dimas ndang disegerakan. Amin. Sine dongane iki piye lho, Bro? Dongane kok abut ndang bener. Pantes. Anting enggak sege. Amin. Muka langkae nganu. Mari sama lan ngopi. Ini anakku. Oh iya. Jos. Pasti gak apa deng, bos. Ayo mas, wes di sini. Kalian kan jadi boxing, ya. Wajah yang boxing. Bro. Basanya mau join monggo, bang. Ya, basanya mau atau mau join nih. Orang ikut karu-karuan dulu. Wes di sini, deng. Wes. Mungkin cukup sebentar bro, kontan sama dia bro. Mungkin bisa bro. Kurang masuk di kon nempes mulu bro. Yo kerajaan lagi bro. Iki do apa lah kowe iki? Kerajaan tangane. Wes. Kita semua pamit bro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super.